Sakwise aku ngerti ngepasi kuwe topo setengah nglegeno rumangsa trenyuh jroning batinku rumangsa aku kepengin ngrasake kawanitanmu Kartikosa. Kurang ajar kowe Sang Jiwa. Saya ngabangke kuping tembung. Monggo kowe ngerti yen to aku saiki wis duweni bojo kaliyan Kakang Pujo. Kartikosa. Ora ketang iki dina kowe wis duweni bojo. Mula kanthi kuwi tak jaluk kanthi banget. Aku kepengin ngrasake sedhelok wae Kartikosa. Rada kang kelakon. Malah kaprone kene kowe tak tampani aji mati saka tanganku. Kena waton bisa yen ora bisa jutakon bisa Kartikosa. Ya kene selai aku kepengin ngrasake kawitening bojomu Kartikosa. Kartikosari iki dina wis dadi bojoku. Wis gawe cilakane Kartikosari. Mula petungmu dudu karo sapa-sapa, petungmu karo Pujo. Kowe kudu mati saka tanganku wis trimo ayo raja opo. Aji Betet Logo. Kartikosari. Tawi Kartikosari. Haji Krabak. Waduh. Saiki Pujo wis gemletak. Ora ketang Kartikosari kae lagi wae semaput. Semaput lah tak rasane sedina. Hei Sang Jiwa. Dewi Sang Jiwa. Ai guru tur kanthi. Apa pitungkasku marang kowe? Sajroning 40 dina. Kowe ora entuk gebok senggol marang wanita senajan to kuwi bojomu. Ning wis semono kowe ngerti bocah wadon. Arep tumindak apa kowe Sang Jiwa? Ya, yen pancen pepacuhku iki kok langgar, awakmu bakal atus gedebok. Bakal atus gedebok Sang Jiwa. Kartikosari. Biyen kowe dadi rebutane nom-noman krana ayumu, kembang desa Banyuwisma. Nanging sing entuk kamenangan Pujo krana pancen Pujo kae kejaba bagus uga pendekar. Jo, nempel bojomu delok mumpung kowe semaput. Ora dadi bojone nek iso ngrasakno jo. Aja nangis.
saurunge aku ngrasakno bojomu ya, Cok.
Matangkep bareng ana senopati saka kraton. Saiki katon ayem tentrem. Nanging nuwun sewu Kanjeng. Wonten pawarta ugi ngaturi katewasan kalih wonten nem-neman ingkang damel geger wonten madyaning alun-alun. Sedaya para prajurit sami busah baseh. Piyambakipun barang ngamuk badhe mlebet wonten ing ora kok balekake Kakang. boten kuwawi kula Kanjeng. Wisang jiwa. Wisang jiwa. Jaya Wisesa. Ngendi Wisang jiwa? Keladuk wani kurang tetuga. Wani munggah ana pendopo Kadipaten Suramatangkep. Tanpa tak timbali sapa kang dadi aran? Pujo sing dadi aranku. Nganti aku barang amuk Kadipaten Suramatangkep. Mergo Wisang jiwa kae wis prawasa karo bojoku Kartikasari. Nganti Wisang jiwa ndene tumindak sing kaya ngono. Mergo wong tuane anggone gula wentah kae ra bener, nganti anake tumindak sing kaya ngono. Ujo, kowe aja ngasro. Aja waton bisa ngucap. Nanging ngucap kang bisa ana waton. Ujo, aku ora ngerti. Putraku Wisang Jiwa. Saiki kowe bali apa tak singkirake? Menawa iki dina aku durung bisa ketemu karo Wisang Jiwa, ketemu karo Jaya Wisesa, bakal tak katutke dosane karo Wisang Jiwa. Ngempeng loro gecak. Ayo, kanthi ngono iki tutut Pujarata. Aji Pendhet Naga. Senopati Wanengpat. Paman Jaya Wisesa. Yen ngono, kowe ngias marang kasekten lan kabisane Jaya Wasesa Dipati Suramatangkep. Paman, sampun klentuing pamengku. Boten ateges kula nyepele dumateng panjenengan babar pisan boten. Nanging katuran pirsa, sinten nem-neman menika nami Pujo Pendekar ingkang pengpengan. Pujo menika anak mantune Resi Bargawa ingkang piyambakipun kecondhokan Aji Pendhet Naga. Menawi Pujo mboten kula limpe, panjenengan badhe cilaka. Cobi mangpesan. Menawi Pujo menika mboten pendekar ingkang ampuh tertamtu pejah, nanging nyatanipun Pujo niki dereng mati namung semaput. Bocah boten sembarangan. Ora duwe duka Trapsila. Roro itu. Dawuh kula Rama. Pujo kuwi pinangka sing gawe kisruh saya-saya. Dhewekne wis ora ngajeni sapa pun Rama kuwi. Nantang-nantang nanging bareng dheweke semaput tak percaya. Sliramu ora nggonden. Menika eman lho Kanjeng Rama. Eman. Cih. Mati-mati Pujo ora apa-apa. Jalaran dheweke pinangka ora geteng Kadipaten Suramatangkep nggih. Kanjeng Rama. Kawula ing Suramatangkep menika mbutuhke pangudum nika lho Kanjeng Rama. Banjur apike Pujo ki dikapake, Nduk. Nggih dilebetke teng kapinjaran kemawon Rama. Dilebokke nang pakunjaran. Cih. Dadi ning pakunjaran dhewekne kuwi yen esuk digelarke sen dipakani sego mambu Kembuki. diajar. Nggih boten kados ngaten to Rama. Kedahipun nggih diparingi maem ingkang sekeca. Dadi Pujo kuwi nyang pakunjaran disugata diwenehi mangan sing enak. Cih Rama.
Yen esuk banjur dhewek niki kudune dipakani sego sore sing wis ngambuk keringet. Niku cocok. Nika nggih ampun to Rama, yen wanci esuk Yen wayah esuk. paringi maem Maem sego apa? pecel. Sego pecel. Sego pecel kaya warung taunan. Banjur lawe apa? Lawe dadar Rama. Lawe dadar Nggih, ngombene genduk. ngombene teh hangat. Teh hangat, sego pecel lawe dadar, omben-ombenane teh hangat, teh doyan teh. Piro ae. Ya, yen wayah esuk banjur wayah awan. Yen siang Rama diparingi maem rawon. Walah. Sego rawon. Nggih, Sego rawon ya. Awan sego rawon banjur lawe apa lawe ini? diparingi daging to Rama. Iwak daging. Nggih. Sego rawon iwake lawe daging. Banjur omben-ombenane apa lho? Unjukane jeruk. Es jeruk. Rama. Rawon iwak daging omben-ombenane jeruk. Waneng mati. Dawuh Piye dicawisi kaya ngono? jaluk tunggal. Ya. Iki yen wayah awan, banjur yen wayah sore ngadepi ratri. Yen sore diparingi maem sekol goreng Rama. Sego goreng. Sego goreng anget-anget, banjur lawe apa genduk? Lawe ayam goreng. Sego goreng, ayam goreng, banjur omben-ombenane apa lho? Kopi susu. Kopi susu. Nggih Rama. Wetan. Waneng pati. Dawuh Sego goreng, ayam goreng, omben-ombenane kopi susu. Doyan waneng pati. yo yes no. Boten namung niku lho Rama. Piye-piye genduk? Tileme nggih arep diparingi sprint bed Rama. Lho Dadi kersane turune betah Rama. dicepaki sprint bed. Tumpuk telu, tumpuk pira lho? Tumpuk 3 mawon Telu Rama. rak membut teh Puja niki pujo Para pecah. pidana turune sing tek pribet tumpuk telu. Tumpuk telu. Aku sing senopati turu kowe ning kandang sapi kok. Macem-macem. Piye rasane ya teh? Lah niki mboten pakun jaran ning Ya, apa, Teh? restoran kali teng hotel niki. Weh. Ya. Ora tadi koyo ngopo? Sawetara teh Tau. pujo seret leboke yang pakujaran. Apa nggih? Mang seret mawon, mang seret. Leboke pangeran. Aman jaya bisa iso. Menapa sebabipun ing atase puja salah satunggaling narapidana nanging kedah dipun paringi maem ingkang enak turu sing kepenak. Karsanipun lilih atine mangke menawi sampun lilih kersa manunggal kalian panjenengan. Bener. Lah, Jupuk atine cara alus. Yen wis kelakon mengko dheweke ngaku karingkian apa sing nggih. Laras. Senopati Wanengpati. Paring jauh. Lah, nggon iki bakal tak catet jroning uripku ngenani kabecikanmu tumanduk lawan panjenengan. Wis mawula wali lalakon sing tak adepi. Saya saiki Kadipaten Silomatangkep. Upama ora ana Senopati Joko Wanengpati. Ya, kula gandeng aku sawijining pengayuman bakal paring ganjaran sing gedhe labuh itu tumrap Kadipaten Silomatangkep.
kalebu sliramu. Mula Senopati Jogowaningpati, sliramu bakal tak ganjar putraku Rara Luhita. Matur nuwun. Kula boten nyuwun nggih. Ya. Panjenengan ingkang dawuh. Aku sing nepahi. Namung manut kemawon. Nggih, Rara Luhita. Dawuh kula Rama. Ora susah dadak ngambali weca. Kanugrahan ganjaran sing tak paringake kelawan Senopati Jogowaningpati. Sliramu tak jodohake kelawan Jogowaningpati. Coba atur ana wangsulan. Kula menika badhe dijodohke kalih. Iya. Ndak jodohake. Lho. Endi menika, Paman? Aku ora gawe isin to ngoten menika. Ora aja kurang ing pamungku. Nggih. Sliramu rak mangerteni sapa ta Rara Luhita? Ngaten iki. Perawan semengit. Perawan semengit iki watake kaya ngono. Jinak-jinak merpati. Oh, nggih. Yen ora ana digoleki, yen ana sembune dadak kaya dene kurang ternya ati. Nah, gandeng putraku Rara Luhita wis ndak jodohake marang sliramu. Mongso borong taman kaputren ndak pasrahke marang sliramu. Sabareng nyuwun tambahing pangestu, Pak. Oh iya ngono sih. Kakang Senopati Jogowaningpati. Ora suwe meneh aku bakal kagungan kersa mantu. Mula sawetara samatake uba rampen kanggo dhaupe punang temanten sarta porsi palungguhan kabeh para tamu saka Pati Sendika Dawu sawetara. Waningpati. Aku. Bujo. Waningpati. Jebul kabar iki ora kaya-wara nanging nyata. Lamun to pujo saiki dari Narapidana mapan ing pakunjaran Sela Matangkep. Pancen ra klep. Pujo. Sangertiku kowe iki bocah ora tau ngono, ora tau ngene. Tegese kowe bocah sing bener. Lho kok nganti kowe iso dihukum ning Sela Matangkep iki lho perkarane apa? Punjering perkara kae wisan jiwa. Lah kene Wisan jiwa wis kelakon prawasa karo bojoku Kartikasari. pisan jiwa kuwi. Bener. Rumangsa Surat trima jroning ati. Aku barang ngamuk ana Kadipaten Sela Matangkep. Iya. Ning kono rano wisan jiwa sing ana Jaya Wisesa. Bapake Merga kae wong tuane tak katutke dosane. Tak tantang. Durung Wae tak tampani Aji Pedhet Naga. Nanging emanipun aku kalipe saka mburi. ana wong sing limpe karo kowe. Ana sing lipe. Bareng aku tani aku semapane pakunjaran kene. Rajingan tenan sing lipe karo. Cek wong kae wani Iya. sing limpe to. Menawa aku ngerti, tak tantang ijen padha ijen. Lah iya. Wong licik wani ning limpe to. Iya. Alah ora bakal wani adu arep karo kowe, mulo limpe karo kowe. Bener. Bareng kaya ngono ngerti-ngerti kowe wis ning kene. Iya. Pak. Pak. Ujo, Waningpati. aja gumun kowe.
Aku kok iso mlebu ning Pakunjaran? Ya kuwi sing dadi tandha pitakon jero ning atiku. Sing ora iso apa to Waningpati. Aku karo Paman Jawa wis esuk kae gedhak. Tur to aku kuwi Senopati Medang kauripan, Seloma tangkep ka bawah saka kraton Medang. Bener, sak propirane aku duwe kuwasa ana ing Kabupaten Seloma tangkep. Mula aku arep mlebu metu ing Pakunjaran kari sak karepku. Buktine iki, ya ra? Aku percaya karo kowe Waningpati. Jo, Waningpati. padha-padha wong lanang kok. Upama aku duwe bojo di ngonokke karo wong lanang liya. Aku ya kaya kowe. Nanging arep mbok golek ya ora bakal ketemu karo Wisang Jiwa. Lah kok kowe ngerti? Oh iya, Wisang Jiwa kae lagi kedanan ngilmu kasekten. Ngangklang jagat nganti lali omah, lali bojo. Nek kowe kepengin males, upama ora ketemu Wisang Jiwa, iso. Banjur piye carane? Mirang-mirangno karo Wisang Jiwa. Lah kuwi sing tak golek. Perkarane nek bojomu dikakahi. Bener. Males, wong dene di bojo kok genteng bojone kakahi. Neng, Nanging piye? sadurunge kelakon, kowe iso metu Pakunjaran saurunge metu ning tanganmu mriki ana apa? Aku ora nggawa apa-apa. Jo, kowe aja dolanan perkara lho. Perkara siji urung rampung, kowe arep nambah perkara saya suwe kowe mapan Pakunjaran. Ora. Lah, Aku ora gagas ngono kuwi. aja gagas Sing bakune aku misal mirang-mirangke karo Wisang Jiwa. Papan dunung kasatriyane Wisang Jiwa kae. Pojok pol kono kae ya kae kasatriyane Wisang Jiwa. Lamun Wisang Jiwa ning omah, bojone ya ning kono kae. Bojone tak gagal. Pancen bener jenenge wong bodho kae dadi pangane wong pinter. Bagus, kowe menang bagus. Sekti mbok menawa kowe luwih sekti ning kepinteran kowe ora ana apa-apane karo Waningpati. Kowe rak jlomprongke kowe Waningpati. Iki sing tak goleki. Nalika kowe dipateni dipambeng karo Loro Luwita jodhokno aku melengos tanpa jawaban sinampek karo aku. Lara tenan to iki jebule jawabane. Layak Loro Luwita kok emoh karo aku. Jebul mambuati karo pujo. Layang iki cetha menawa Loro Luwita ngersake tekane pujo ing Taman Sari ngepasi jam 12 bengi. Diarep-arep dicawisi apa penjaluke pujo. Tujune konangan aku. Lah mau ora konangan, upama pujo iso metu njur ning taman, pujo sing entuk enak-enak. Iso ngrasake prawane Loro Luwita ya. Loro Luwita kowe kena nampik karo Waningpati. Ning ora kurang akal. Iki dalane sing mbok arep-arep pujo ning sing teko Waningpati. Entenono Loro Luwita. Sapa sing dadi arep? Diwanokake aku Listya Kumala. Listya Kumala. Bener. Pernah apa karo Wisang Jiwa? Aku
garwane Kang Mas Wisangjiwa. Kuwi garwane Wisangjiwa. Bener. Banjur sapa kowe sak tenane? Aku Pujo. Pujo. Wis diomolo. Apa? Tresna karo bojomu Wisangjiwa. Lho, mesti wae ya tresna. Mergo garwaku Kang Mas Wisangjiwa kuwi banget sing tak tresnani nganti aku duwe keturunan. Nanging nyatane Wisangjiwa ora tresna karo kowe. Lah kok bisa kekandha sing kaya ngono? Merga Wisangjiwa wis kelakon prawoso karo bojoku Kartikasari. Ngono kuwi apa jenenge tresna? Dhewekne ra tresna karo kowe. Apa? Kowe kandha yen to garwaku Kang Mas Wisangjiwa Wis mrawoso karo bojoku Kartikasari. Nanging aku ora percaya yen to Kang Mas Wisangjiwa tumindake sing kaya ngono. Kok kowe iki jek ora percaya nyatane bojoku ya diprawoso karo Wisangjiwa? Bojomu diprawoso. Umpama aku dadi kowe, tak wales. Mergo dheweke wis nyanati karo katresnan. Sing kok karepake? Dheweke wis mrawoso karo bojoku. Ya kowe wales. Gendang kowe karo aku. Tak wales. Iya. Ya wis, ngene ae ya Pujo. Saikine Kang Mas Wisangjiwa wis tumindak mrawoso kelawan bojomu wis gawe wirang. Iya. Mula saka kuwi ning papan kene jiwa lan ragaku bakal tak pasrahke karo kowe. Ayo aku saiki mapan ora apa-apa, mrawoso saiki ora apa-apa. Tak nyono tak ulungi pisan. Pujo ayo saiki ora apa-apa ora dadi ngopo. Upama aku kelakon mbok prawoso, aku lelagi karo kowe, iku bisa nambani rasa tatune atimu lho Pujo. Wis diomolo. Apa? Satenane aku kondo sing kaya ngono ora lahir batin. Aku ora bisa tumindak kaya ngono jalaran kuwi dudu watake Pujo. Lah ki kondo yen to tatu atimu lara atimu mergo tumindake Kang Mas Wisangjiwa. Sapa bojoku? Oh iki putraku, Joko Wandira. Joko Wandira. Entuk aku mbah. Jan bagus tenan. Lho bagus lah wong ramane bae bagus apa meneh putrane. Nanging emane. Emane apa Pujo? Bocah bagus iki ra kelakon dewasa bakal tak pateni. Pujo! Nangis yo nangis ditoto sik atimu. Kang putra Kang Mas. Anakku gene. Kang Mas Kang putra menika dipun dadak kalian Pujo. Amargi tumindak panjenengan menika sampun prawoso kalian bojone Pujo. Mila kanthi mingga Kang putra dipun dadak Kang Mas. Dipun dadak. Kados pundi merga tumindak panjenengan kados mengaten. Aku tumindak opo? Aku ora tumindak opo-opo. Panjenengan sampun prawoso kalian bojone Pujo. Babar pisan aku ora tumindak prakoso lawan bojone Pujo. Nanging nyatane Kang Mas. Yo, yen to pancen kowe ora percaya iki dina aku bal pucung lawan Pujo. Tak jaluke anak.
lho aku Pujo. Kakang Pujo. Iya lho. Sampeyan kok dadi cilik lho, Kakang. Ya mau apa? Anjene aku iki wong duwe kelainan. Ya iso cilik, iso gedhe. Lho, sampeyan ku lho kok iso aneh-aneh. Aku anggere mampu bedhidhing iku cilik. Ning nek wong wedok kok iso dadi gedhe. Apane sing iso gedhe lho, Kakang? Ya iki sida pokoke ta ora? Lho, wis tak cepake sembarang ndeng ae lho, Kakang. Wis. Wis sampeyan njaluk apa? Aku njaluk sempol sak brutune. Sampeyan kuwi kok iso? Gelem? Yo gelem no, Kakang. Entuk tenan. Entuk. Ayo. Mateni wong. Segede ra karuan iki. Perawan cek iki engko piye? Ayo. Mati kuwi. Wes angele. Aduh, musara sesere ngono bang ya. Mah tengahku. Mijet no iki. Aduh. Perawan tenan kowe. Mati kowe. Mang kamu pujo ning aku. Wes datar karepmu ora urus. Kakang Pujo. Lho, Kakang sampe ning ndi lho, Kakang? Kok wis ora ana iki mangke piye nek njaluk tanduk kok wis ditinggal iki lho ya. Duh, rasane ngene iki yo yen turu bareng karo sing ditresnani. Nanging kok yo sayange kok Kakang Pujo kok yo ono cacate. Cilik manise kok yo ora ono iku lho yo. Wis tapi ora apa-apa. Kakang Pujo, muga-muga aku dadi bojomu ya, Kakang. Supaya gladen ora bela raga, ora gemang-gremeng kaya ngono kuwi. Sawangen kae lho. Apa? Watune ngisor tak unggah kene dhuwur gunung, kok dhuwur tak udhuke meneh. Lho kuwi kuli batu apa? Lho ben kuat ya, Pak. Ben rasa.
Ngene Jogowandira. Nganti saben dina kuwi iki tak perintah supaya Gledhen olah belaraga. Jalaran bapak iki duweni karep. Duweni karep. Ning jagat iki bapak duweni musuh. Lho. Bapak iki duweni musuh. Menawa bapak duweni musuh piye santine kan? Lho, Sampai wijine nganti tak gedheke nganti semene gedhe. Lho. Musuhe bapak padha karo musuhku, Pak. Sapa, Pak? Musuhe sampean, Pak? Ya pengin ngerti. 1000 apa 2000 musuhe bapak? Mung siji. Ana kok siji dia rongkonge lak Tenan. Ya. Ya wani. Wani, Pak. Musuhe bapak Wisang Jiwa. Wisang jiwa. Bener. Weh. Neng ndi, Pak? Panggonane Goleki. Kiwa tengene kene ana apa, Pak? Mestine wono. Ya sampean ning omah golekane wisang jiwa. Goleki Wisang Jiwa ketemu gebuki Jogowandira. Maleske sosro wirangku karo kowe. Ayo gebuki Jogowandira. Apa? Ingat-ingat apa? Cah wedok. Ya aneh alas iki mang jane iki lagi ngopo kowe? Aku rene iki goleki bapakku. Sopo jenengmu? Jenengku Rene Dungana. Endang Pati Broto. Weh. Santase cah grapal cah. Banjur jenengmu sapa? Joko Wandira aku. Joko Wandiri. Wandiri bang ta apa? Apa? Bapakmu jenenge sapa kok? Bapakku jenenge Pujo. Ya pisan kok. Lapa? Pujo ki bapakku. Lah Pujo iki bapakku. Yalah kok sampean, Dik. Umpama sampean sida tak Rabeni. Oi. Sing wedok padha ae iki. Nyapa aku nyapa? Iki cah cilik kok koyo. Lho Dek, ngaku-ngaku Pujo iki bapakku kok. Bapakku. Ngene, meneng. Ya. Rampung iki malah. Dik, Apa, Cung? aku arep takon karo sampean. Takon apa, Cung? Sampean ngerti pawongan sing jenenge Wisang Jiwa. Wisang Jiwa. Lha kok nek sampean ngerti tukok rokok. Kenan apa? Kok kesarapan? Sekirane nek kowe wis ngerti wong sing jenenge Wisang Jiwa terus arep Ngerti ta aku, Pak. ngono. Sampeyan ngerti apa ora ngerti lho mikir wae. Ora ngerti. Wisang Jiwa iki aku dhewe. Sampe ndang mati. Pak. Yo kae musuhe bapak Jogowandira. Ora cah cilik ra pateni dhewe kek ngono. Musuh sampean. Iki sing wedok njaluk tak tekan kowe Wisang Jiwa. Abang kabeh wisan Pak. Anjuti, Pak. Moro-moro kok Plangkong genjoti. Wes Pak lho, protol kabeh gantian. Lho. Cok, Wisang Jiwa. kowe Cok. Uco. Rikala anakku mau berangkat saka taman. Saiki anakku. Kowe tekon karo anakmu. Anakmu tak pateni. Hei. Syukur. Mergo lara atiku nalika semono bojoku Kartika Sari wis kelakon kok ngrawasa. Kanggo mirang-mirangke dalane mung siji, anakmu tak gecek-gecek tak pateni. Kapok wis saiki. Mongko anakku babar pisan ora darbe salah ora luput. Ning gene apa kowe tegelan mentolo mateni kelawan anakku. Mongko tenane aku ora rumangsa prakosa kelawan bojomu Kartika Sari. Ngendi maling bisa ngaku? Maling ngaku yen wis kelakon digebuki. Gres wae, Pak. Aku ora usah karo bojoku Kartika Sari. Ayo, Pak. Selak. Bojo, aku kudu omong piye karo kowe?
Mongko babar pisan aku ratu minta prakusa lawan bojomu. Ya ngene kuwi. Beres wae. Pancen rikala semono. Niatku pancen kepengin ngrasake bojomu. Lah, Nanging bojo. Sakwise aku krungu pitungkase guruku, satemah tak cabarke anggonku ben prakusa lawan bojomu. najan kowe nganggo pawadan sing kepiye wae, tetep aku ora percaya. Kowe sing mrawasa karo Beres wae, Pak. Beres. Musuhe Bapak iki. Lho wis dipisah kowe jeng goleki. Musuhe Bapak. Nyapa iki si Baku? Walah, yo. Yalah. Pani kowe karo si Baku? Maaf. Nduk. Galake Nduk, pinter, Pak. Pak. Kowe lah goleki bapakmu to? Nggih. Lah kae bapakmu pujo. Bapakku, aku kangen kuwe, Pak. Iki bapakmu kok. Kartosari. Ya kene kowe kondo seto bocah cilik iki, bocah wadon iki. Kok iki anakku? Lah pancene kuwi anakmu kok. Bapakku. Bosek. Wong kowe bisa kondo kaya ngono. Senajan kesemono kowe diprawasa karo Wisan Jiwa. Yen ngono bocah iki titise Wisan Jiwa. Ora sadurunge aku diprawasa kuwi aku wis meteng kok, Kakang. Pak, Tetep aku ora percaya karo kowe. Pak, Percaya? kudune percaya wong ancen Kakang karo adine padha bareke, aku barek iki ayu. Pas yo, Pak. Kowe barek. Pas. Jabang bayi. Untung aku ora dirai kok mbarek. Wisan Jiwa kae mrawasa karo kowe. Ya iki titise Wisan Jiwa. Kowe iki aja cedak karo aku. Babar pisan aku ratu minta prakusa lawan bojomu Kartosari. Kok selak? Cetha dhewene silak. Mengko dhisik, Kakang. Aku duwe titikan. Mergo pawongan kuwi sadurunge arep prawasa aku jenthik manis tak cokot nganti putul. Nganti brutul. Roh, Kok titik? kae dititik. Aku ana sing brutul ning ora jenthik manis. Delok sik. Kanjanimu 1, 2, 3, 4, 5 lho, kae Pak. Jangkep. Siji. Jiro lupatmu ora neh Pak. Lho. iki ana sing brutul urung mbok itu. Kakang. Iki apa sing putrul? Gak enak, Pak. Nek ngono cetha aku ora rumangsa minta prakusa lawan bojomu, bojo. Iya. Yen kaya ngono kowe ra sing mrawasa karo bojoku Kartikosari. Banjur sing mrawasa karo kowe sapa Kartikosari? Dewi ora ngerti dina pawongan Waduh, iki bojomu. Lah tak sendiri, Pak. Kasine kok. Ame jaluk mie apa piye kowe? Kok nesu-nesu. Iya, sik panus kabeh lho. Kowe dadi tekon karo anakmu. anakku ndi? Anakmu. Iya, Pak. Tak gecek tak pateni. Lho malah guyu. Tekon dijawab malah guyu. Mongko aku babar pisan aku minta prakusa bojomu. Saiki nyang ndi anakku? Yen kaya ngono aku bakal bloko. Satenane orang Jabang kae ora sida tak pateni. Saiki wis dewasa ya kae anakmu Joko Wandira. Iki Bisa. Lah, Kae lho. bapak lho. Kang Mas Putrane. Aduh, Bapak. Makane. Baru, Pak. Bapak iki sebut kok kono kuwi gasan kok. Ngomong gen. Yo iki wong tuamu wadon. Ibu kok elek, Pak. Aja ngono ya. Iki bumu gak kene jaluk mie. Kakak. Bojo, aku rumangsa matur nuwun. Jebul rikala polang Jabang bayi sing kok bradat iki dina kok gula wentah. Dadi dewasa. Dewi to. Kakang pujo lho iki lho sapa? Lho, sampeyan ku lho ya. Rob, iki kleru iki Rob. Iki kabeh iki sapa? Kowe iki Lho kok sapa lho sampeyan wis tau turu weruh aku kok sapa iku lho Kakang? Lho, dadi ngono. Iki kan sasmu iki adikku. Wisan Jiwa aku ora nate turu bareng karo Roro Ruhito iki ora. Goro lho Kang Mas. Iki piye Ora to? pusi. Dek akoni. Berarti wis tau turu bareng. Oh, lho
Kang Mas. Wis kelakon rasake kawalitanmu. Lho iki lho. Aja sembrono. Sang jiwa tenan. Nah iki wis mbok wari ngene kok. Lho ngono kuwi nalika biyen tak kandhani ora percaya nuduh-nuduh aku sing ora-ora lho. Saiki malah ndek dhewe sing ngono iki lho. Cuk. Sari. Aku ratu mindak karo Rohito sing kaya ngono kuwi ora. Lah wis lakon mbok Nek yen pancen iki dakwa karo aku, wis tau kelakon turu bareng karo kowe. Apa kowe duweni titikan? Aku duwe titikan. Titikane apa? Kringete kecil. Ora kok kringete kuwi lho ya. Jentik manise ora ana siji. Betul siji. Heeh. Iya jentik manis nek. Sampeyan yo aja kakek ngomong tak hitunge sik. 1 2 3 4 5 iki. Cangkep. Piro? 1 2 3 4 5 lho. Yen ngono aku ratu mindak lho. Ngono sapa lho Kang Mas? Kowe iki yo mbingungke wong. Lah wis roh rasane kok ora roh raine. Yo lho wong lek Iki rasane piye kowe iki? Kang Mas. Saking enake peteng-peteng lah yo mbok tubrak-tubruk itu mau. Yo ora apa-apa to Kang Mas. Mateni wong. Dadi aku rasa tumindak wis sang jiwa. Yo, saiki ngene iki. Aku duweni cara. Rewo-rewo tak nganake sayembara nyang Seloma tangkep. Marang sok sapa wae kang diri-diri putung ing mengkune bakal didhawuhi kelawan adiku Lara Luwita. Bakal diganjar bumi sasigar semongko ing Seloma tangkep. Oh, kaya ngono. Warak-warake le. Ora banter-banter yo, Pak. Eh, warak-warake lho. Pak yo. Yo. Woro-woro. Kanggo kawula ning Kadipaten Seloma Tangkep lan sak kiwa tengene. Sing sapa pawongan jentik manise putung siji bakal diganjar bumi sesigar semongko ning Kadipaten Seloma Tangkep uga bakal dijauke marang Gusti Putri Rara Luhita. Wis banter lho, Pak. Wah, wong kono-kono do moro kabeh, Pak. Ora apane. Kae dudu wong Kok wong arep lunga Tegal kok. Kabeh ngusungi gamelan. Bantu sini. Woro-woro. Kanggo kawula ning Kadipaten Seloma Tangkep. Sing sapa jeneng manise putung siji bakal diganjar bumi sesikar semongko uga bakal didhawuke marang Gusti Putri Rara Luhita. Endi, Pak? Aku segera lho, Pak. Sul. Loh. Weh, Pak. Sangare, Pak. Sayembara mau sapa? Aku. Ora usah nyentak-nyentak. Ben padha sayembara karo suarane ben padha. Takok kaya ana jawabane bantere kaya ngono. Sampeyan arep ngopo iki? Takon sing sayembara mau sapa? Isine sayembara Sing sapa jeneng manise putung siji bakal diganjar bumi sesigar semongko ning Kadipaten Seloma Tangkep uga bakal didhawuke karo Gusti Putri Rara Luhita. lancar men. Lancar apa? Kena dinggo. Bengi kok ora lancar. Jadi tenan kuwi. Nggih. Sayembara Selama Tangkep. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Sing tanggung jawab sapa ngene sayembara iki? Kanjeng Rama. Agen pisan jiwa. Oh, kaya tenan yo. Nggih. Jawab karo Lara Luhita. Bumi sak sigar semongko. Lara Luhita iki lho, sawang lho. Iki Lara Luhita. Iki Lara Mata. Nyek. Dong. Siji loro telu papat lima. Wis mikir. Aduh. Nih, Tangan iki lumrahe loro. Lah iki, Bro. iya. Iya. Janji. Ganjarane Bumi sesigar semongko didhawuke karo Gusti Putri Rara Luhita. Ora meleto blas. Cetok aku sangat. Siji loro telu papat putung siji Pak. Piye cah iki? Iya. Iki sapa iki bocah iki? Gua sing anu di situ. Wes koklek lah. Ayo rapi. Ayo jawab Kok penak kowe. Jawab bisa jiwa bumi satikan semongko ora apa-apa sing baku jawab karo Luhita. Waning pati. Pancen kabeh iki mung tak sengaja aku rewu-rewu gawe sayembara. Jebul menungso sing tumindake licik iki kowe. Waning pati. Aku ngopo? Ijeh ora gelem nglakoni kaluputan. Mongko kowe wis tumindak mrakosa Kartosari. Aku kengkena tak.
Prawoso karo Kosari. Sing rawoso karo bojoku. Kurang ajar kowe iki. Kalah pisan tong. Lho. Pisan wong tumindak. Aku sing ora ngerti perkarane. Gebol putih. Kowe ngawani kadang kula lho to. Lah iki saka tumindak. Lah aku ora njaluk diwehi. Lho. Ayo jawab. Ora usah kesana yo. Jawab aja. Sing mau kan jurang. Aku jaluk ngapura karo kowe nang semono aku sedak karo kowe yen mrawoso karo bojoku karo Kosari. Saiki cetha sumbring perkara saka tindake waning pati. Iki ana apa? Kok Pak, lo seneng. Lo terus. Lho kowe iki urung tak sunatno kok iso. Lo barengi Pak. Biyen kuwi wis tak gecek ning pinggir kali wis Joko. Lo dipet kecekane lho Pak. Karepmu piye kok nglirak-lirik karo anakku Indamati Broto? Lo seneng. Seneng. Kowe seneng aku. Lah piye Indamati Broto? Gelem apa ora, Nduk? Karo Joko Mandira. Nek kowe ora gelem ora rampung doprake. Endi? Aku jane ya emoh, Pak, ning gara-gara kepepet. Kepepet to. Ya wis lah. Yo. Pratelane anakku Indamati Broto nampa katresnanmu. Pancen seneng aku ki sing umur 21 tahun ngono sih. Delok meneh bakal gawe. Kowe yo cah cilik kaya yo ora apa-apa. Bakal tedoke karo Indamati Broto mula perkara kita pasrahno karo Bojo. Retu ana ing Selamat Tangkep iki rumangsa wis kawiyak kabeh ki mau saka tumindake waning pati. Engko iki dina Selamat Tangkep rumangsa wis tentrem. Saiki ayo padha bareng-bareng bali ana ing Selamat Tangkep wae. Ira pantes gembul bujana miwah Andramina.